pergi Pak Haji. Balik tidak pergi Pak Haji. Anak hukum. Roger di kopi. Roger di kopi ngambil foto. Kan nang arep, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Sekolah Kauka Kulonipun Burung Kodes Panjenengan Makili Negara Penanganku Pinyatun Sunai Rok Iklanto Mas Ferry Budi Sianto Bin Bapak Sukarno Ganti Mas Kawin Seperangkat Alat Sekolah Seperangkat Alat Sekolah Ingkang Dipun Tamping kanti Rito Rani Pras Kulonyun Bapak hingga Mata Kebun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Pak Jenengan Kulo Tampi milih Jenengan Kapurih Kulo mewakili nikahaken putra panjenengan ingkang asma Pinatun Gunairo Pikantuk Mas Dari Bidi Siyamto Kanti Mas Kawin Seperangkat Alat Sunat Ingkang Sambut Ibu Nanti Dari Dunia Insya Allah Dulu Nanti
Ia telah mewakilkan kepada saya atas kewaliannya dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Saya terima nikahnya dan kawinnya saudari Finatun Junairah binti Muhammad Edi Gunawan untuk diri saya sendiri dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fil khair. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa ilaihi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu wa ni'mal Allahumma barik lana wa li akhina khairi budi siyamto wa zaujatihi Finatun Junairah barokatan kamilatan daimatan ila yaumil qiyamah fi qulubihima wa asma'ihima wa absarihima wa alsinatihima wa a'malihima wa ulumihima wa hayatihima wa ma'asihima wa ahwalihima wa arzaqihima wa hawaihima wa auladihima wa dzurriyyatihima wa amalihima wa ahwalihima wa aqwaliya ya man qala wa ulul haqqu wa tabarakallahu ahsanul qalihin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam subhanarabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin wa alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Amin.
yang bang. Sepa. Thank you.
sedayanipun badhe kadampingan sedaya tiyang sepahipun lan ing sakmangke saking para rawuh kusipun sesepuh pinisepuh wonten ing pesan kosarong niki namung derek jejuruh petunggung kanthi sepasang sanesipun rawuh wonten ing papan niki mugi-mugi pengantin sekalian samangke dipun paringi bangun rumah tangga ingkang bahagia sakinah mawaddah warahmah saged jangkung menapa ingkang kados cita-citanipun. Namung mongkaten pamatur kawula kepini samangke saking tatang caraka nggih pamit kula sampun dipunaturaken. Kawula menapa wakil saking keluarga dalan sopin sepuh wonten ing dusun iki nampung derek dedonga ing samangke mugi-mugi sak bibaripun acara menika panjenengan kundur saged dipun paringi keselamatan sehingga dugi papan ingkang dipun tuju. Sehingga terintah kagung semua rambut yang dan satu kehormatan setunggal moga setunggal adik kejolah sampun paripurno ingkang kinario paripurna ngadi joran ini hastungkor utawi doa kanti meniko dumateng panjenengpun bopo kiai markum kasuun doa dipun dumateng panjenengpun kasuun jenggar saking peranggahan
Ya
Dicap wis meling-meling yo nang opo dalem iki ne wis meling e ngajai kae apa dilap ngajar ban kok tisune nganu ora ngerti semua ora tase malah tangan iki wis
meling itu rupanya kan tadi wagu itu. Oh. Padahal aku ada bedak ya, tadi malah tak taruh di sana. Ini apa-apa malah di tisu saja. Hilang. Ah ya iki kan tadi rupanya kan kayak batu sampean. Wagu. Wis kilap toh. Makanya dilangi wae enggak apa-apa. Rambut tisu kok kan jebuk. Nggih. Ono banyu ora? Ora. Tisu basah. Tisu basah. Ah, tisu basah mau dilangi. Yo, yo. Wes, kata wes, wes. Sameling-meling. Ayo oleh. Nggih. Benen. Pas kali seumur hidup. Sakit asik ini. Antar jebu sikile yo. Sik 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 tak aturke sik. Aturke bapak napa ibu? Anu kayak ngono ketok sik yo. Napa to? Ni pripun? Ah ngeten sik sik. Jenengan ampun doyong-doyong, Mbak. Kesuan kok. Wah latihan. Aku malah gaya santai malah sampai kayak malah.